Atur kiaran nuwun para kadang pamirsa iya Kakung miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-erahan serial Warok Suramenggala, seri perangan Suminten Edan. Dalang sarta pendapuk katindakan Rokopas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, wondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, wondene para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Gelir sepisan nggambaraken wonten ing alas sebubuk Brandal Singgo Kobra ing siang menika kaparagani Adimas Eko Pranoto, Brandal Macan Lorek kaparagani Adimas Abi Rojali, Sumarsih
kaparagani Nimas Uut Sutriana ewon dene pro brandal ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten Kadipaten Trenggalek Hadipati Sudipjo Ngalim ing sing menika kaparagani Rogowas Anom Suharyanto Patih Reksoprojo kaparagani Rogowas Andi Prasetyo Raden Subroto kaparagani Rogowas Agus Plompong ewon dene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten ing Desa Siman Warok Gunaseco kaparagani Rogowah Judek Prakoso Suminten ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati ewa sine Singonyidro kaparagani Adimas Beguk Wilianto. Kelir salajengipun wonten ing Desa Ngampal Warok Suromenggolo ing menika kaparagani Bapak Begek Ariwarsito bojo kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Cempluk Warsiah kaparagani Mbak Ayu Wiwin Winarsi Jindento kaparagani Rogowas Bagus Suyanto Warok Surobangsat kaparagani Adimas Abdul Sutopo ewon dene Raden Subroto Palsu ing sing menika kaparagani Adimas Bagong Sutresno repat utawi dagelan ingkang badhe libur mana panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio Pelawak Wahyu Manggolo ingkang dipun tindakaken Cak Sendor Adimas Rokim sarto Bapak Mogol ewon dene emban ingkang dipun tindakaken Sijup Arum Somplak Kabiantu Siswak Indah Kalola. Menggah mengkaten para kadang pamirsa Sutresna Bedoyo para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Kedoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng ngamirsani nuwun nuwun nuwun. Lagi wae aku lan kanca-kanca iki gegladen. Nanging ndek wingi kuwi padha takon lan aku. Takon perkara. Lho, sak kiwa tengene Gunung Serbubuk kene wong-wong kabeh wis padha wedi.
ngerti polamu lan polaku lan kanca-kanca. Lho kok dadak isih gladen terus iki lho. Sing dadi tandha pitakone bocah-bocah kuwi. Tak wene ngerti. Opo sebabe nganti saben dina kowe takon gladen lan gladen. Mergo aku duwe kegayuhan. Aku duwe kekarepan. Saiki kok gagas kanthi atimu sing menik. Lamun to kowe saben dina mung jarah rayah bandane kawula sing ana tepis iringe Gunung bebasan saben dina kowe brandal ngecu. Sedina uga mesti bakal entek. Banjur Nanging beda kanggo pengangen-angenku. pengangen-angenmu kepiye, Kang? Aku duwe panjangka lan panjangka. Aku pengen jarah rayah ana ing kutha Raja Galek. Lamun to kelakon mengko kowe lan aku jarah rayah ana ing Kadipaten Galek. Nguras anane bondo donya lan kas kayane negara. Bebasan kerja sepisan nanging kena kanggo urip pitung turunan. Ya Kang Singolo rek. Piye? Apik karepmu. Berandal sepisan kanggo selawase lah yo ngono. Nah, Nanging kabeh mau yo nganggo pitungan ah Kang. tegese pitung sing kepiye? Piro to welangane bocah-bocah kanca ruangku? Ya, Katimbang prajurit ning Kadipaten Galek. matur. Pitakonmu matur. Kowe nguwatirke yen to ruangmu iki umpama diitung ora timbang kelawan prajurit-prajurit ana ing Galek. Mesti wae kaya ngono. Aku pengen takon kelawan kowe. Ruangmu kira-kira ana 100 apa? Lagi 80. 80. Yo. Tak kira wis cukup. Wis cukup. Kanggo ngrubuhke lan ngobrak-ngabrik Kadipaten Galek. Kang turu kuwi ndang tangi, ndang melek, ndang adus ben seger, ben meneng pikiranmu. Kok kowe kandha ngono? Najan to wong 80 mbok bandingno wong negara Galek padha karo soroh nyawa. Senewa Jumangkah ki kudu duweni petung. Budalmu ning Kadipaten Galek yen to nganggo sandang penganggo kaya ngene iki. Gampang anggone cekel prajurit-prajurit pungganing praja ana ing Kadipaten Galek. Karepku 80 iki diperang dadi loro. Sing sak perangan 40 kae dandanana kawula Galek. Kawula cilik sing mapan ana ing Karang Pradesan kowe ngono kae. Sing sak perangan 40 cacahe kae dandanana prajurit. Iki uga duweni gawean dhewe-dhewe. Sing dandan kawula kae geger pangobaran ana sak njabane rangkah Kadipaten Galek. Lamun to iki mengko keprungu kelawan sesembahan ana ing Galek Dipati Sudip Dongaling. Mesti kae bakal utusan perangane para prajurit, para nayaka praja. Saya Dek Dongaling mesti bakal Jumangkah dhewe. Iki sing dandan prajurit kudu wases lan pinter. Angon petung mlebu ana ing Kadipaten Galek nguras kas kaya negara. Sak mah tembunge sampeyan aku iso gagapi. Tegese ngalihno kawigatene wong Ora Galek. kleru lha ngono lantik. Yen kaya ngono sithik pokok sithik bakal tau wae. Kamu lho sapa kuwi? Sesuk-esuk kowe lan ruangmu kabeh perantine perang. Mengko teko kabeh sing duwe linggis anggo linggis. Sing duwe bendho ya kok bendho. Ono Jawa dhewe. Aja gampang percaya karo wong wadon. Ini op. Ora ngerti dhewe to. Alas sebubu iki alas sing gong lewang-lewung. Bener. Gawat kaliwat-liwat. Iya. Bebasan demit setan prikayangan papan dununge ana ing alas sebubu. Yen kaya ngono kuwi demit, Kang. Menawa yo demit, aku yo jane wedi karo iki. Neng Kowe tak pasahi. Takonono. Ning demit metune awan-awan kuwi.
wong gambare elek-elek wedi karo demit sing gambare elek. Aku ora wong gedene kaya apa ora bakal. Gambare ayu, apik, kok wedi lho apa? Demit ora oleh ayu. Yo lek, Lah iya kok. ning ora iki. Oh ya, Kena mbok cekel. Ya. Wis ora demit. Ngono nek adane demit dicekel, ilang. Kok dhisik? Jane kowe iki sapa kok kalang kadak ning pengarepan? Ora ngerti. Kowe nek ngerti? Ono Kowe ning ngerti-ngerti. Ono di. Jawab pitakone. Aku wong. Wong. Yo. Wong kuwi lak yo. Lah jenenge sapa? Nah, nak takon jene tak doi. Singo gobrah. Singa bobrah. Takon sapa kowe? Aku Sumarsi. Sumarsi. Arep ning ndi ge? Aku arep ning sendang mbayi sandangan. Kok dhewe ora bareng bojomu? Lah ora duwe bojo. Urung duwe bojo. Iya. Beneran, Kang? Iya bener. Kok beneran ngopo? Aku yo urung duwe bojo. Lah ngopo yen tok kowe urung duwe bojo? Suwe aku ora ketemu bocah wadon sing ayu kaya kowe. Kowe isih perawan aku Joko, gelem tak pe bojo. Lah kok penak temen. Manungsa iku sing golek ya penak lan enak kok. Oh, nanging beda. Lah rupamu wae kaya wedhus bero karo. Minggir. Sing rupane kaya wedhus berok minggir. Jan aku buati ngene nyedhek cawe. Kowe ngarani adikku kaya wedhus berok. Ya. Ning kita ora aku mesti bagus le. Ah, bagus. Bagus pinter ngaji. Lah teges sih. Gebus ra bejaji. Ah, kemane. Ya sak ngenyek sak kanca rowanku. Sajakane. Tak lewat yo lek. Dalan tengok-tengok bukan ngenok kowe bukan jugili. Sik Apa? tak kancani. Ora usah. Aku ngeman yen to kowe iki wong wadon sing ayu sing isih perawan. Umpamane sendang, yen to mengkono macan utawa ula sing bubel kowe ora repot. Duh. Cilaka. Ayo. Wis to api-apian aten pilih bojo. Kakangku apa aku? Aku kene kae apa sing kae? Ora milih kabeh. Kowe ora gelem milih ning tak perkosa lho. Aja. Kowe gelem mbok mo. Loh. Ayune tumpuk. Kok malah kurang ajar ya? Tak piwiti kowe di saiki di. Dasar Kaya ayu. ngono to, Lek. Dasar ayu langkung. Ora usah dodok. Yen kowe pengen iso cedhak karo wong lak wadon ayo kono. Macutke. Turutono aja tansah gawe. Kurang ajar. Nyedak odik. Yo ampung Siti. Cedhak orene dik, gelem tak keloni. Wong ayu.
diano gancet kok. Ampun kados ngaten to. Iki yo ngono. Bocah wedok umur ganggu kanca roang. Ha. Lah kula boten gadah kanca roang kok nggih. Ngono. Nggih. Ayah sih kak. Ora sah cekengesan. Lanyuh-lanyuh sikilmu jumangkah ana ing sebubuk sapa? Ya. Aku pepatih ana ing Kadipaten Trenggalek, Reksopo. Warongko saka Kadipaten Pancen Galek. beneran, Kak. Beneran. Bali sapa kowe? Iki kawaran Singolorek Sing siji kae. Singo gobrak. Singolorek, singo gobrak. sing duweni wewengkon ana ing alas sebubuk iki ya aku. Oh, dadi kowe to sing jenis singo gobrak kuwi. Ya ora kleru. Pancen wis kondang kaonang-onang ana ing Kadipaten Trenggalek kalamun gobrakan lorek sok seneng ganggu marang liyan. Dadi jenengku wis kondang ana ing Galek. Wis. Lah mula bukane anggonku tumeka ana ing alas bubuk kene iki mau, pancen kepengin mbuktekake. Reh ning aku wis bisa ketemu karo kowe. Saiki kowe padha manut aku, tak rangket, tak sowanke ana ing Kadipaten Trenggalek. Yen ngono tekamu ana ing ning leladan. Alas sebubuk wong pengen kerangket aku. Pancen ora Di gelem. Walung Sri. Kowe kepengin ngrangket aku. Sadurunge kowe ngrangket aku. Ayo! mati saiki apa isih pengen urip? Kula nyuwun urip. Ah, yen pengen urip
kowe kudu melu aku. Gawe geger ana ing leladan galek. Sago ora? Sago. Ora sago kita. Coba aku barang. Ojo anyep kok. Di, Kang. Cetha prajurit galek guys padha sarang tunjang. Mula sawo kuwi. Ayo bacotke geger ana. Tunggal ket